Winantu sagung portapo kagung sumpah warna putri kangkin romadat pemudian sepuh ati sepuh bapak ibu tamu undangan yang sangat lo bekteni para muda tumar romo dituma ruri ingat bergerget hambang rogar ibu teragen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilih jeng siang sugeng pemanggihan kanca-kanca panggihan campur saling keseri bangsa Indonesia ingkang mijil saking tata muruh tata jati purno wono kiri ingkang pun bangsa ini Mas Agus sugeng panggihan pun wanteri siang ngalanggar kata kunjung wanteri yang sopro tamu kemarin nuhon jabu panjang ingkang mugu gadi Indonesia ingkang wantan bopo paiti ibu Ari Paestri wanteri tentang dusun gandri wono giling jati oso karang anyar sabru suku hanggelar bargian bali matur urus kasepatan di jopi katukar kehen Roro Ayu Nina Fira Iyana ikang sabun bareng pun jinatu gomo Bagus Hartono Putro jadi kinasih panjemin Bopo Pardi Ibu Wayem di dalam sakit tonton dusun keplean Selorjo Tata Giri Marto Wono Giri sukses taming dongo panjang dan sami kasepatan di jopi katukar kehen mugio sehat mau teman-teman sekalian anggenya suku hangga biru wantri alam beberan mukitan sah hambangun ragu yang sakinah mawadah wa rahmah amin Allahumma amin pertamu sinet dan yang satu kelemadan wantri jamur kelemantara konco-konco ripan sahangandi tri suarwati suko atur mani bor ngeras pantas nerek pitebangan tunggal bawa sawi jijemeneng wantri ngerso poro tamu bareng-bareng Fitri Anda Rista. Hey. Hop. Saking telatah Jati Purno Wonogiri sukses. Kalau jangan diajak Siska Arum. Mijil saking telatah Purwantoro Wonogiri sukses siang hari ini bersama rekan-rekan Rebansa juga membawa artis spesial goyang iboh yang akan menghangatkan suasana biarpun suaranya jelek orangnya terlalu pesek dia selalu hadir di kalangan campur sari ada Siti Samba. Pare gelok dhewe. Dadi lambe karo irung bablas. Ya lah. Oh diceluk ngantuk mambengi lep. Hah? Apa balak lep? Heeh. Kudu lep. Apa dilepi? Terima kasih lho, Mbak. Saking telatah Karang Anyar tenram. Ya, ini alamatnya disembunyikan dari kota. Kota pedalaman. Oh, jejer Mbah Tarman. Oh iya iya iya. Nggih kula piyambak ingkang beber terus wonten ing jemeni kula mantar kanca-kanca ripansa Indonesia. Jepang Bayi Sendra Sayyidina Suku Harja Makmur mugi anggenya panjenengan suka. Atur panglipur wonten ing sapa dening Isa Mangkit lan saos saged anuju prana wonten ing panggalih panjenengan sami bertamu sugeng lenggahan sugeng midhangetaken kados napa. Badhipun kanca-kanca paguyuban campur sari ripansa Indonesia!